Khusus kanggo Mas Eeng sing duwe rias pengantin saking Gadur, kanggo Pepe Dede Lestari, Bunda Dede Lestari negeri, orang ketinggalan maning, kanggo Bunda Netobi, Mamai Dede Ayu, kanggo Mamai Tito, Bapane Ayu. Sarang Kang Wisnu sing duwe karo Soma, kanggo Kang Wawan calon tuan rumah saking Gabusro, babil khusus kanggo Mamane Rama, Mimine Rama calon tuan rumah, Mas Cahya Mbak Linda Ekti.
Tuhan ini dati kere.